Kami mohon untuk perundangan tamu VIP untuk bisa maju ke depan mendampingi Romo Kiai Haji Ahmad Muwafiq. Bapak sekalian, tiba saatnya sama-sama kita akan mendengarkan ceramah agama dari Romo Kiai Haji Ahmad Muwafiq. Kepada beliau kami persilakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, sedaya pengurus Masjid Hidayatullah kang kula hormati, para hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah kula saged sowan panjenengan sedaya derek ngrasakno angete wong Surabaya. Lagi derek ngrasakno angete wong Surabaya. Wong siamine wis sumu karo ngene ya Allah. Padahal iki kampung elit. Terus sing mboten elit nopo ora panas. Aduh. Pantesan wong mriki niku mboten ana sing lemu. Sauna. Jadi kita panjenengan sedaya sareng-sareng derek ruahan. Nggih. Diulane ulan wong kalender Arab ulane Sya'ban. Sabulan saderenge Ramadan. Jawa dadi ulan dosa kakek. Sya'ban dadi lupa. Ramadan dadi poso. Terus Syawal bodho nggih. Dzulqa'dah dadi sawo. Buri. Dzulhijjah dadi besar. Nah, Rejab tetap, Asyura tetap suro. Nah, sing Sya'ban dadi ruwah. Nggih wis ngoten niku biasa teng Jawa. Kaya kula ngeten iki teng Jawa dadi kiai. Padahal kudune syaikhun. Syuyukh. Akhirnya teng mriki pindah jeneng dadi kiai. Padahal kiai iki gak menungso tok. Ana kebo ya Kiai Slamet. Enten tombak Kiai Pleret. Musola dadi langgar. Salat dadi sembahyang. Nggih, mboten niku tok ning Jawa niku. RE King dadi Honda niku ya teng Jawa. Nggih ta? Le mineral dadi akuan. Kabeh pembalut dadi Softek. Lho nggih, ku Jawa. Dadi kadang jenenge karo isine niku seje. Mulakno lho langsung teko angine. Alhamdulillah. Kipas angin lagi kira-kira. Oh iya. Kipas angin dadakan pantes. Lha niku. Lah. Napa sebabe? Sebab Islam mlebet mriki niku pun tahun 1400. Kanjeng Nabi piyambak lahir tahun 573.
Lah 571 niku kanggone wong Jawa niku dereng dangu. Wong taun 450 wong Jawa niku wis duwe keraton Kanjuruhan teng Malang. Wong Jawa Tengah pun duwe keraton Kalingga niku tahun 500 Nabi dereng lahir lho. Jawa Barat niku tahun 400 gak ada keraton Tarumanegara. Kalimantan Timur tahun 300 duwe keraton Kutai Kartanegara. Jawa Tengah bagian kidul 600 duwe keraton Mataram. Jadi zaman Nabi dipun lairaken dateng Mekah, mriki niki nggih pun eneng menungsane. Lah kok zaman Nabi Adam ngono nggih dereng enten sinten-sinten teng mriki. Tese kadal, tese curut niku. Zaman Nabi Nuh nggih mungkin dereng enten tiange teng mriki, siji loro ngoten mawon. Tapi Nabi Muhammad ini kan nabi terakhir menungsone pun kata. Lah mula menawi tahun 1400 Islam mlebet mriki berarti zaman Majapahit. Majapahit niku keraton Gung Binatara ingkang menguasai hampir sepertiga dunia. Niku Majapahit. Saderenge niku pun enten keraton agung naminipun Singosari. Bahkan Singosari niku wis perang kali Mongolia. Mongolia niku keraton ingkang menghancurkan Arab, ingkang menghancurkan Cina, ingkang menghancurkan Eropa. Niku keratone namine Mongolia. Rajane Genghis Khan. Akhirnya begitu neng donya wis gak ono mungsuh. Golek mungsuh dugi Singosari, ngirim utusan diketok kupingi kali Kertanegara, terus kondel wong Jawa Timur. Kewetok ngono ae kupingi kesuwen. Akhirnya pasukan multinasional Mongolia dugi dateng Nuswantara nantang Singosari. Mboten wedi wong Singosari. Ya wis gelut ae jarine ngoten. Dikirim pasukan namine ekspedisi Pamalayu dipimpin tiang medunten naminipun napa Bapak Ronggolawi niku Aryawira Raja. Lho jenenge niku wis Arya, sampean bayangno. Padahal rase Kanjeng Nabi niku ras Aryanun. Wong Jawa jenenge wis Arya. Berarti wong Jawa niku terahe ya mboten terah sembarangan. Terah paling kuat terah donya niku terahe Kanjeng Nabi niku terah ras Aryanun. Wong Jawa zaman semono wis jenenge Aryawira Raja. Arya Banga. Lha mula sampean aja minder dadi wong Indonesia masih cilik-cilik ngene. Rase niku ras Arya punan. Nggih. Lha mula wis jarno nek ribut nek rame ibu-ibu iku wis jarno. Ibu-ibu iku 2500 kata harus keluar setiap hari. Nek ora benjut sing lanang. Mulane wis jarno. Angger sing rame kok wong wedok kula wis mboten pate kepikiran. Lho niku. Akhirnya terjadilah perang besar teng ekspedisi Pamalayu. Lho ngoten niku wong Jawa niku entek wong Mongolia dientekno niku kali Jawa. Sekali-sekalinya pertama kali kalah perang Mongolia niku kali wong Jawa pasukan Singosari. Lho aja sembrono mulakno. Karo wong Jawa iku aja titik-titik nantang gelut. Engko nek wong Jawa niku sik ngalah. Engko terus ngalih. Bar ngono ngamuk. Mulane teng Surabaya sekutu kok salah mlebu. Masuk di kota-kota besar yang lain aman, tinggal nyingkir. Mlebu Surabaya yo kalah cacak menang
Caca gepuki wong Surabaya sampai jenderale mati. Duh. Mila 10 November perang sing akhir dadi hari pahlawan niku sebab kalah apa salah mlebu golek mungsuh wong Surabaya. Oh iya, dilalah zaman semono pusate NU teng Surabaya. Oh iya, mula sing ngejak gelut ya wong Surabaya. Oh iya, lho kita pansedaya niki mulane begitu mlebu mriki ya wis carane cara mriki. Mulane kita panjenengan sedaya terus kenal istilah ruwah. Ramadan dadi poso. Napa kok ulan ruwah padahal Syaban ngelingno menungso niku duwe roh. Bahasane mboten duwe nyawa ngoten mboten. Enggak ada roh. Roh niku bahasa Al-Qur'an. Berarti wong Jawa nek muni ruwahan niku ngakoni nyawa roh niku dheke Gusti Allah. Ora kok wulan nyawa ngono, nyawan ngono mboten. Ruwah, roh. Roh niku bahasa Al-Qur'an. Berarti wong Jawa niku ora nyebut sukma, ora nyebut nyawa, ning nyebuti roh. Berarti roh niku sebutane wong Islam. Napa merelakar santri. Nyebute niku wis roh. Padahal kudune niku nyawa, sukma, tapi wis disebut roh. Padahal roh niku sebutan Al-Qur'an. Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Lho niku berarti nandhakaken sing jenengi ruwah niku saka Syaban dadi ruwah niku berarti wong Islam. Nah napa wulan Syaban kok diarani wulan ruwah, roh? Niku soale ngeling-eling diluk maneh Ramadan. Ramadan niku ulan di mana manusia membersihkan jeroane. Go ngeling-eling menungso niku duwe perkara loro, jasmani, ruhani. Lah sing ketok niki lak jasmani. Niki nak jasmani niki raga niki sing ketok niki. Sanes menungso niki. Niki dudu menungso niki. Bungkuse niki buntele nek niki sing ketok-ketok ngeten niki buntele. Mula rupane seje-seje tergantung citakan. Soale raga niku gaenane wong tuwane mongan mangan terus dilebokno weteng diperes weteng ana sing dadi vitamin A, vitamin C, vitamin B. Kuwi dijikuk mata sing A, sing vitamin C jikuk kulit, vitamin E dijikuk ana bagiane. Lah ana ampase, ana sing ampase gilingan niku ampase sing dibuak mburi jenenge tahu. Buak kelek jenenge keringat, buak irung jenenge umbel, buak ngarep jenenge uyo. Lah ana panganan menungso niku disimpen saripati panganane menungso. Zat hidup yang ada dalam setiap makanan, peleme kok iso gede sebab ana zat hidupe. Zat hidup niku jenenge nutfah. Lah nutfah zat hidup sing kumpulane panganan niku disimpen teng sulbi. Mangke teng sulbi terus gene nutfah bapak, nutfah ibu dadekno siji terus dadi segumpal darah, segumpal daging. Lah nempun dadi daging lagi dikei roh utawa nyawa. Nah roh niku king pundi? King langit 7 sanes langit niki lak langit siji sampean niki.
Langit siji niku isine Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Niki gek siji tok. Nah sing sampeyan panggone niku bumi, niki bumi. Sing demit-demit niku paling ya ning Mars, ning Jupiter, ning Merkurius ngoten niku demit-demit sing biasane ngetok-ngetok niku. Nek gendruwo niku paling saka wit ngoten niku mawon. Lho mulane jen-jen niku kena dijak gelut. Soalnya niku tanggane awak dhewe meng padha beda kampung mawon. Nah, roh niku king langit 7 mriku sadurunge medhun mriki ditakoni karo Allah, alastu birabbikum. Kon lali tah sesuk nek tekan kono nek aku pangeranmu gak lali kon, jare ngoten jare Allah. Qalu bala syahidna nggih ya Allah. Kula tetep dadi saksi nek panjenengan Gusti Allah. Fanfukhur ruh. Mula roh niku terus disuwebul teng jero daging gaenane wong tuwa niku wau. Terus 9 wulan demplek-emplek daging cencang otot dekno balung, bungkus kulit tukuli rambut, terus 9 wulan metu bareng wis metu sing ketok bungkuse lah niki mula tergantung sing gawe. Nek produksine kok ning Amerika ya gede dhuwur rambutnya abang. Produksi Cina ya tembem-tembem sipit. Produksi Arab ya gede dhuwur keriting. Nah, produksi Afrika ya casingnya ireng gosong nika. Lah nek produksi Surabaya ya ngeten iki cilik-cilik pesek. Pesek mulane menungso tergantung sing nyitak, nek sing nyitak kok pesek metune pesek. Sing nyitak bangir metune bangir. Nah nek sing nyitak kok wayu ganteng lah metune niki. Lho niku ana ruhani, ana jasma. Nah sing jasmani asale donya, senengane donya wong asale pelem, asale gedang mula digedhekno ngangge panganan donya. Nah ruhani niku kok akhirat, mula sesuk ya balik ning akhirat. Sing asale donya balik ning donya, dicopot mangke gelek balikno lemah, pangan cacinge bosok, sedot sukete dipangan wedhus dipangan meneh karo wong Sura. Oh ya muter ngoten niku. Mula hati-hati sampeyan aja mangan pelem sing oyote ning pinggir kuburan. Engko nang oyote pelem niku nyungsep menggok ning uteke bakul togel ngono kaya blaen. Lha niku mula ragane menungso niku wong asale donya, wateke ya donya. Wong panganane donya. Panganan niku persis kaya pelem niku lho nggih. Pelem niku cilik apik, begitu gede mateng tuwek bosok. Gedang ya cilik apik, gede mateng tuwek menungso iki ya padha cilik iki apik, tuwek bosok. Persis to kaya pari cilik ijo ngoten niku begitu wis wayahe tuwek. Napa damene iku kuning. Wong tuwek ya padha, begitu cilik apik, begitu tuwek rambute putih, untune prada. Lha padha. Mbok sampean ombeni vitamin antek sekintal sedina, mata iki ya tetep elek, tetep bawur suwe-suwe. Sampean ngombe obat kuat sedina ping 50. Nek wis wayahe tuwek, ya digugah ya gak tangi. Padha mawon. Lha niku mila Al-Qur'an ngendikake summa radatnahu asfala. Lha iku mesti suwe-suwe ku ya dadi elek. Pipi sing maune watos kenceng ngono ku nek wis umur medhon-medhon dhewe. Waktu cilik ya meleng-meleng tambah perawan tambah ngene kabeh royokan ngambung. Begitu tambah suwe mulai kisut wong dikeki wis ora gel nyoh. Lho estu menungso persis kaya panganane. Wateke ya watek donya mula tangan ngeten iki wong asale kok panganan donya senengan donya templeki gelang ya tambah apik, templeki cincin tambah apik, menikur pedikur ya tambah
Apik wong pancen donya, wateke yo donya. Tangane wong lanang angger weruh bokong mesti pengen demek. Wong pancen donya kok. Tangane sapa ae ning kene, Mas yo kiai yo padha. Sing ning dhuwur panggung yo padha angger weruh bokong mesti pengen demek. Paling ora iki bokonge bojone. Ngono. Duh. Estu mripat niki donya, senengane senengan donya sampean gak usah. Aku gak mungkin. Wis nek ana wong kok misale mripate gak seneng donya. Jare Gus Ali kok weruh wong ayu kok gak noleh. Iku priksakno. Engko nang sarape tugel. Dulu wong donya kok. Donya niku ngoten niku. Numpak sepeda motor sore-sore pinggir kali kok ana wong adus mesti ditoleh. Sapa rek? Warung sing adus kok wayu, balik maneh. Ning adus kok simbah-simbah wis untune terus ae lho. Iki donya, mondho kabeh. Lah rohani niki duwe tanggungan sesuk wangsul malih dijiko. Mula menungso niku persis kaya pelem niku. Begitu tuwek sing dijikuk napa? Wohe. Nah wohe ya tergantung panganane. Tergantung pupuke. Pari sing dijikuk ya berase. Elek apike beras tergantung pupuk. Pupuk konangane neng ndi nek neng laboratorium organik atau bukan organik. Lah menungso begitu dipanen kali malaikat. Lebokno laboratoriume Gusti Allah. Yo kabeh yo ketok kelakuane ragane kaya apa yo ketok kelakuane tangane ketok kelakuane lho iki sebab napa menungso niku gak beda karo handphone niku iso urip sebab ana kartune lah kartu niku terhubung kali provider lewat satelit. Mula kartu niku nglakoni napa mawon mbok ndek ngono ya konangan wong jejak digital terhubung kali satelit ya bayar. Mas yo peteng-peteng ya konangan. Menungso ya padha Mas yo peteng-peteng wong nyawane terhubung kali Lauhil Mahfuz kan catatan yang terjaga. Kuwi nek cara saniki niku cloud atau hard disk. Lha menungso niku padha. Langit, satelit duwe paketan, handphone iso download. Golek paket bicara, paket internet iku kirim gambar. Sing penting kartune ana kirim gambar. Pokok duwe paketan iso kirim gambar programe satelit. Lek gak duwe kuota, golek wifi gratisan. Padha menungso ya ngono. Paket langit itu Quran, bal huwa Qur'anum Majid fil Lauhim Mahfuz. Salat itu paket langit kabeh. Mulai iso dikirim Fatihah, kirim Yasin. Sing penting duwe paketan. Lah nek gak duwe paketan, ya pakai wifi gratisan. Wifi ini sapa? Nabi wali. Jenenge apa? Tawassul. Mulane menungso iso ila hadratin nabiyil Tofan itu provider Nabi. Wa ila jamil anbiya wal mursalin wal ulama wasyuhada wassalihin wa ila jami auliya illah provider para wali minal masyariq ila magharibiya berang wetan berang kulon fi barriya wa bakhriha daratan lautan tapi kene gak ya wis koordinatore wis diundang ila hadrati sultanul auliya Isyamdil Qadir Al-Jilani baru wa ila abaina ummahatina masyayikhina wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah bet serit tutuk ora ya tutuk aja meneh Fatihah wong bal-balan ae tutuk. Sing nyuting wong siji diunggahno satelit karo satelit dibagi sak donya jenenge siaran langsung. Mulane ana wong gak percaya donga iso dibagi wong iku gak duwe TV. Nah napa wali-wali kok duwe paketan gede download. Qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah
alla takhafu wala takzanu summa istaqamu nuli ya Allah Sunan Kalijaga 3 tahun niku download ya Allah Mbah Hasyim ben bengi download Kahfi sak rakaat ya Allah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani 20 tahun download ya Allah paketane gede mulane wali-wali ku ngerti atine wong soalnya paketane gede bisa meretas hati orang. Lah sampean ra duwe paketan wong dijak golek downloadan langsung turu. Ya Allah. Alejeng. Senengane nopo? Golek downloadan saka kondi konggone kiai nyuwun share it. Nyun donga kiai nggo banyu Bu niku share it bluetooth niku. Nah mulane karo kiai ini kadang dijak istighosah jak ndonga bondo amin wis ditinggal turu. Nah mulane niku. Nah nyawa niku padha karo handphone. Endi niki ana handphone contoh. Lah niku syuting niku. Sampeyan ngerti syuting? Ana syuting kok niku gitu ya. Niku nyuting kula. Lho. Niku mesti ana rekaman kula sing ana rekamane. Seluruh pekerjaan syuting niku dikirim tenggene kartu memo, disimpen teng memori. Bar acara mriki syutinge dibanting, gak apa-apa, obongen syutinge. Sing penting memorine isih ana, rekamane isih ana. Oke. Lah, menungso niku ya duwe alat rekam. Alat rekame menungso jenenge apa? Jenenge roh niku alat rekam. Mula sampean sing hati-hati kelakuane sampean direkam karo nyawa. Kelakuane tangan direkam, kelakuane mata direkam. Mula nek iso ayo rekamane sing apik. Nah rekaman sing apik tergantung ragane iki apik. Sebab rekaman elek apik tergantung kelakuane raga. Lah raga niku barang donya mesti duwe hawa nafsu. Lah wong nek nafsune niku gedhe rekamane elek. Mula supaya rekamane apik nafsune raga disuda dikurangi. Carane dikurangi segane, dikurangi ngombe dijenenge poso supaya rekamane apik. Sebab wong nek nafsune wis kendho niku rekamane apik. Contoh tanggane tuku TV 90 in. Nek wong nafsune urung terkendali, rekamane mesti elek. Alah, paling kredit. Rekamane kredit, tapi wong nek nafsune wis kendho apik, alhamdulillah aku sesuk melok ndelok. Lho apik. Wong niku nek nafsune gedhe, nggih. Krungu bojone ngorok, ya Allah. Iku radio bejat bae. Rekamane radio bejat. Tapi wong nek nafsune wis terkontrol apik. Bojone ngorok, alhamdulillah, gak usah tak parani aku jek ero bojoku sik urip. Alhamdulillah. Apa ae wong iku nek nafsune kendho mesti sing disebut Gusti Allah. Ngantek ndelok pitik munggah masjid wong niku nek nafsune wis kendho niku rekamane apik. Pitik munggah masjid alhamdulillah ana pitik munggah hidayatullah kok durung ngising ya. Begitu nelek jerot alhamdulillah pitik pinter munggah masjid nelek akhire ilmu toharoh iso tak praktekno gara-gara ana pitik nelek nang dhuwur masjid. Alhamdulillah. Tapi wong nek nafsune gedhe ndelok pitik munggah masjid, ayam goreng.
Sendal ilang nek wong nafsune wis kendho, nggih. Masya Allah, sendalku sapa rek sing nggawa iki? Lho, Masya Allah. Tapi nek wong nafsune gedhe sendale ilang, oh wedhus ya wedhus. Rekamane wae. Begitu dicopot ragane, nyawane diputar ulang teng laboratoriume Allah, ana gambare wae. Wedhus digoleki lapo wedhus kon nang atine wong iki. Kok wong iki tau ngrekam wedhus lapo kon? Enggih ya Allah, kula dituduh kali tiyang niki nyolong sendal ya Allah. Padahal saumur-umur kan dhek yo ngerti lek gak ana wedhus kok nyolong sendal. Gak trimo kula ya Allah niku aja dilebokno swarga lho. Lho. Lah mula sesuk niku ulan poso niku ulan rohani, wayahe ngrekam sing apik. Nggo nandai niku persiapan rohani saulan sadurunge poso. Nggo ngeling-eling ana rohani sing isik manggon ning donya, sik ana sing wis balik mrono innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing balik rono njaluk dongakno kirimi Fatihah, kirimi sapi, kirimi wedhus, pete, apem saulan poso, kirimi Al-Qur'an. Lho nggih, sebab napa? Tugase tiyang sing urip niku ngirimi sing wis mati. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Lah cuman wong saiki jenenge ruwahan, jenenge macem-macem. Nggo ngelingke ruhani ulan ruah. Nggo ngelingke ruhani wis ana sing nang kuburan, ana sing ngarani sedekah bumi, ana sing ngarani nyadran, ana sing ngarani merti dusun, ana sing ngarani khol niku, ana sing ngarani napa hari jadi. Lho soalé sampean duwe tanggungan ruhanine, sampean duwe utang ruhanine sapa sing nyitak sampean ruhanine wis balik rono. Lho nggih, mulane nek ruwahan ini aja kesusu mule, soalé sampean iku duwe utang roh kali Mbah Buyute. Sampean mriyang biyen tunggoni ibuke, saiki ibuke neng kono sampean dijak nunggoni ae kok pengenmu mule. Sampean ruhanine supaya selamat diutang-utangno biyen. Mula saiki nek ruhanine wong tuwa wis balik rono diutang-utangno gawe ruwahan. Lho aja sembrono sampean. Dadi pengajian ruwahan ngeten iki sanes kali benten kali pengajian muludan benten kali Isra Mi'raj. Niki nunjukaken tanggungan ruhanine wong saiki terhadap ruhanine wong biyen sing marisi rai, sing marisi DNA, sing marisi getih. Kan warisane wong tuwek kabeh sampeyan niku. Mulane jenenge anak DNA-ne padha karo wong tua. Wong tuane sebab anak adalah diri orang tua yang berubah bentuk. Mula kelakuane padha. Mulane ana anak gak gelem sekolah takono mbiyen bapakne apa ibuke sing mokong gak gelem sekolah. Ana arek dituturi kok mbantah ae. Delok niku nek gak teko ibuke ya teko bapake. Gak kira teko wong liya. Ono arek kok penggaweane ana dhuwit 1000 ning ngendi kok ero. Iku nek gak mbiyen cilikane bapakne ya cilikane ibuke. Tapi rata-rata ngoten niku ya cilikane bapake. Gak kira gak. Lah mulane arek anak menungso niku nek sampean seneni kok tambah nemen le nyeneni mesti
Wani soalnya anak niku awake dhewe yang berubah bentuk. Mulane aja sembrono sampean karo anak. Lah anak itu hutang getih, hutang darah, bahkan utang ruhani. Mbah-mbah dhewe, bapak dhewe njaga getihe sampean, njaga DNA-ne, njaga ruhanine, gekno omah, gekno sawah, di sekolahno, iku kadang ya utang. Pas loro ditambakno, ditunggoni, dongakno nang waras, megap-megap ditangisi. Lho ngono iku sampean saiki kadang jak ndongakno wong tuwa ae gak gelem, ati-ati engko nek dibales karo anake sampean ya ora gelem ndongakno bongko sampean. Nduh. Lho mula kita panjenengan sedaya ngeling-eling ini siklus kehidupan ke zaman Nabiullah Adam alaihis salam sampai saiki. Mula Kanjeng Nabi mawon nggih nyontoaken manggon dateng Mekah. Kanjeng Nabi niku manggon dateng Mekah. Sing babat alas Mekah niku Nabi Ibrahim. Nggih Nabi Ibrahim napa kok babat alas Mekah? Soale mbiyen alas Mekah niku medune pertama kali Nabiullah Adam alaihis salam. Bareng wis dilalekno, dibabat malih kali Nabi Ibrahim, dibangun malih tinggalane Nabi Adam. Langgar kawitan Nabi Adam sembayang ditoto maneh. Dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakah, jenenge Ka'bah niku. Terus bareng ngoten niku wis diresiki Nabi Ibrahim donga, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas tsamarati la'allahum yashkurun. Pun ya Allah tak titipno anak putu kula jare Nabi Ibrahim teng panggenan gersang entang-entang sing gak enak apa-apa niki, tapi niku kula ngertos gen panjenengan. Kula suwun muga-muga bajek atine gelem salat, disenengi wong, entuk rezeki woh-wohan supaya syukur. Dilalah saking mantenge Nabi Ibrahim donga, sikile Nabi Ibrahim nyitak dateng watu. Supaya ngoten niku gak dilalekno anak putu akhir zaman. Watune niku dipun abadekaken citak sikil namine Makom Ibrahim. Lho aja sembrono niku petilasane Nabi Ibrahim. Nabi Ismail sing ngrewangi nata Ka'bah longgo turu klekaran dolanan tengeri jenenge Khijir Ismail. Siti Hajar sing mlayu-mlayu golek banyu citak playone dijenengi Safa Marwah. Lho. Tahu arep mbeleh Nabi Ismail digudha setan dibalangi namine Jamarat Ula Wusta Aqabah. Lho. Bahkan sing luwih tuwa titik pertemuane Nabi Adam karo Siti Hawa pertama kali ning donya tengeri jenengane Jabal Rahmah. Cek gak dilalekno kali wong mburi. Akhirnya sejarah niki dikukuhaken dados syariat naminipun haji. Nek iso rono haji yo napak tilas sejarah para pendahulu, tapi biayane larang. Antrine 50 tahun. Mulane nek larang ya wis di online. Teko Surabaya, fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Sing penting ngadep rono dateng Masjidil Haram rono nggih. Masjidé madhep nanti mriko lho. Sampeyan gak oleh madhep ngidul ning kene, wong gak ngarah Masjidil Haram. Dadi nek sampeyan gak iso mrono, sing penting madhep rono. Terus bendina nek madhep rono aja lali sing babat kono niku Nabi Ibrahim sing duduhne Nabi
matmulo sampeyan nek madhep rono aja lali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Betapa Islam menghargai pendahulu, ndongakno sampai ndolani petilasane iku Islam ning iku kelas internasional. Lah mulai awak dhewe iku diulangi ngoten. Kanjeng Nabi manggon teng Mekah sing babat Nabi Ibrahim. Dadi nek cara wong Surabaya danyange Mekah niku Nabi Ibrahim lu danyang ya. Wong biyen nek ngundange lah danyang ta. Sebab napa? Wong Jawa niku nek ngundang Mbah Buyut sing tuwek niku dang hyang. Jadi dang hyang nek pangeran niku sang hyang. Mulakno nek dang hyang niku wong tuwek, nek dijikuk ngurine tok eyang. Mulakno eyang kakung, eyang putri, nek dijikuk lurus jenenge danyang. Niku maknane wong tuwek. Danyang niku cara Eropane grandma, grandfa, cara Arabe syaikhun syuyukh, cara Cinane oma opa. Niku duduk demit. Niku basa Jawa wong tuwek Kang Dul. Ya apa sih Cak sampean iki gak eru wis e. Nduk. Niku basa Jawa. Dadi iku duduk demit niku basa Jawa. Lah anak putune wong Jawa niku apa-apa mbiyen ditakokno kali dangyange niku, kali eyange niku. Nggih, ditakokno engko lek wis ditakokno dijawab. Lah nek pun dijawab diestokno, ngestokno dawuh niku namine dawuh ingkang dipun pundi diestokno niku dipundi niku basa Jawa. Sebab dawuhe dipun pundi mula para sesepuh diarani pepunden, omahe diarani punden niku basa Jawa maknane omah, basa Arabe baitun, basa Londone home utawa house. Dudu kok omah demit ngono ngawur wong saiki Gus. Sak sawenenge ae. Lho jenenge gak ero diapakno maneh. Kurban iklan musyrik bid'ah. Lho iki karepmu ya apa sih? Lah suwe-suwe anak putune wong Jawa niku gak cukup. Jumlah makanan dan pertumbuhan penduduk ndak imbang, akhirnya migrasi sosial ya koyo sing asale wong Lamongan wis gak cukup pindah Surabaya. Asale wong Jombang panganane gak cukup pindah Surabaya. Lho ngoten niku sing merantau niku duwe kebiasaan wangsul setahun pisan. Mudik. Mula wong Jawa duwe budayamu mudik. Lah mudik niku gak ono oleh-oleh, kangen karo dang hyange niku eyange niku. Oleh-oleh nek dilalakok sik urip ya diparingno, nek mati didum sak tanggane sembayangi. Lah tekane anak putu nyembayangi Mbah Buyut niku upacarane jenenge srada. Sebab upacarane srada nek dilakoni jenenge nyadran. Terus dikandani Mbah Buyutmu iku lho, gak mati, sik urip. Tapi pindah jagat cilik neng jagat gede, mula meruhi kaki danyang nini danyang lho niku. Mulane wong Jawa sing wis duwe cara hormat para leluhur, ketekan Islam yang ngulangi padha. Tahun 1400 diulangi karo Mbah Ngampel, aja lali Mbah Buyutmu. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko ngguri ndongakno sing lunga dhisik sing nggawa iman. Wong Islam luwe gampang golekane soal matine dikubur. Fazuru haziarah kubur. Neng kuburan dikandani gek dorong mati Mbah Buyutmu iku mung pindah alam tok.
la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Seurip walakin la tasyurun ning sira gak ero. Mula sebab seurip ila hadrati ila ruhi. Islam yang ngulangi gak no panganan sing akeh supaya dadi sedekah. Aja pok gelek kuburane panganan dhewe sak kancamu. Supaya sing mangan tambah akeh sedekahe tambah gede. Wong biyen nekakno wayang. Lho, nekakno wayang itu dudu kok sing mati pengen wayangan ngono gak. Iso tekakno wong akeh sedekahe tambah gede. Ana sing dodol segone payu, nggo dhuwit mule anake seneng, bojone seneng dodol plembungan. Akhirnya payu plembungane mule nang kampunge seneng napa oleh dhuwit saka acara khol utawa sadranan gedhekno sedekah. Mulane wong biyen nek ana acara ngeten iki biasane nanggap wayang dudu kok sing mati njaluk wayang ning gedhekno. Suspek sedekahe perbesar. Sakniki nekakno kula, nekakno napa niku bot-bote napa? Sedekahe cek tambah akeh. Idkhalus surur sedekah dadekke wong seneng iku termasuk sedekah. Akhire Srada nyadran klebon istilah sedekah. Akhire sedekah dilakoni sedekahan. Bareng sing disedekahi wis mati ning jero bumi ana istilah sedekah bumi. Terus kiyaine angger teko ana sedekah dongane Allahumma barik lana, Allahumma barik lana, Allahumma borak barik. Karo wong Jawa diarani barian. Duh, kathuke ngoten mulane wong Jawa niku ket biyen ya wis seneng khol. Ning jenenge dan mula sakniki khol teng pundi-pundi ruwahan apa mawon wong Jawa ya seneng wong wis biyen ket Islam rung teko wis biasa ndongakno wong sami kaya selawatan ngoten niku. Wong Jawa dijak selawatan ana sone apa meneh son horeg ya tambah seneng. Soale pancen wong Jawa ket biyen senengane nyanyi, wis duwe alat musik jenenge gamelan. Nyanyi sampai saiki wong Jawa niku hobi nyanyi. Ero mentok ya nyanyi. Tok mentok tak kandhani, wong mentok kok dikandhani. Weruh pipa tak tutuk nganggo pipa ledeng nyanyi. Bojone ilang niku nyanyi dang Bali yo Sri nyanyi. Saking senenge nyanyi sampai silit dinyanyekno. Wong Jawa kan silit ya dinyanyekno silit niku kita. Demuk silit kudi kenayo kendang jebol ae lho. Mulane wong Jawa niku nek dijak nyanyi seneng. Selawatan ana lagune seneng, ndelok sleng ya seneng. Iwan Fals yo seneng, Romai Rama seneng, apa meneh Adela ya tambah seneng. Mulane wong Jawa niku senengane nyanyi, sing bathi sapa? Ya tukang son. Lengge. Tukang son ana selawatan ya payu, ana dangdutan payu, apa ae payu. Nek pas sing nyekel kok kiai ya ngaji. Nek sing nyekel Adela ya biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa. Lah ero wong panjene khol ya teko dangdutan ya teko. Wong kula pengen nyacak tok karo wong-wong iki. Nggih. Dene iku mulane wong Jawa jak nyanyi ya seneng. Wong pacekit biyen wis biasanya nyanyi. Selawatan kok pengen dangdutan, ya dangdutan. Ya Rasulullah salamun alaik deneng nyanyi. Pengen indianan ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji tumhiho mata hadoi tumhiho India. Loh, nyanyi. Lapalno alfiyah ya dilakokno qala Muhammadun wa ibnu Maliki Ahmadur Rabbillah khaira maliki musalliyan ala nabiyil Mustafa wa aliyil mustaqmilin syarafa. Ya ana lagune. Musik rap lapo gak payu gak ana lagune.
Lho, dadi wong Jawa kok dijak gawe masjid gede-gede, ya seneng. Wong pancen iki biyen senengane nek gawe candi gede. Jadi kita bukan bangsa yang baru berperadaban. Lah niku mulane wong Jawa ya wis hormat leluhur. Cuman bedane onten. Wong Jawa sing biyen sadurunge Islam niku duwe keyakinan wong mati iso urip maneh, jenenge reinkarnasi. Sementara nek Islam innalillahi wa inna ilaihi rajiun bablas. Mulane kali mbambai dhewe biyen niku diulangno, nggo bedakno matine wong Islam karo liyane. Cek paham kematian itu adalah kembali kepada Allah, cek gak eling nek balik maneh. Wong Jawa diulang nyanyi, soale hobine nyanyi, diulang nembang. Tembange dijenengi maca pat kali Sunan Ampel. Lho nggih, maca pat. Wong urip kudu iso maca barang papat. Nek ora iso maca barang papat, hati-hati gak patek slamet sampean. Barang papat sing kudu diwaca niku napa? Kancane nyawa sing medun saka akhirat manggon ngalam donya, manggon jero kok raga dikeki nyawa kancane papat. Sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli, sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarno. Jin korin kali hafadho. Wong Surabaya cek paham dijenengi sedulur papat limo pancer. Mulakno pancer iki lek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur kiwa. Pengen bojo ayu nek nganggo dulur tengen macane ya Rahmanu ya Rahim. Nek nganggo sing dulur kiwa sunamata kaji hajiku jaran goyang. Nggih pengen rasa nek tengen la haula, nek kiwa sunamata kaji hajiku Bandung Bondo oso. Lah nek kepengin soge nek sing tengen ya Fatahu ya Rozak salat duha mlebu hidayatullah. Nek sing kiwa gampang nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi lho. Duh. Niku ulangane wali nggih. Lho mulane kiai kali dukun niku padha. Asal tirakate padha kuwate dongane padha mandine golek pitik ilang takok kiai yo ketemu, takok dukun sing gak tau adus yo ketemu padha ae. Padha padange, cuman padange siji padange lampu, siji padange omah kobong. Golek pitik ilang ngangge sentolop ya pitike ketemu, ngangge blarak digendel diobong obor pitike yo ketemu. Bedane lampune sentolope isih utuh, blarake entek kobong iki bedane nar kali nur. Mulakno tembange menungso innalillahi niku dijenengke ojo lali sangkan paraning dumadi. Mula tembang kang kawitan nyawa medun dijenengi Mas Kumambang. Napa Mas Kumambang? Kemambange mas nyawa, barang paling berharga niku mas zaman biyen. Nyawa paling berharga medun ngalam donya niku jenenge Mas Kumambang. Nek wis Mas Kumambang nyawa medun manggon guwa garba sambut ngapati mito ni wacakno Quran wacakno selawat. Mangke nek wis bar Mas Kumambang nyawa medun sangangulan menungso kesusul tembang mijil. Mijil niku maknane mijil lanang mijil wedok lahir. Nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek wedok siji. Lah nek wandu siji setengah. Lho niku nek wis bar mijil hati-hati sampean ya, mijil niku sampean bakal kesusul tembang kinanti. Anake menungso nek wis bar lair sangonono kanthi agama kanthi akhlak diwulang dilebokno TPA. Mila wau ning bareng nyanyi wae sakmono akeh. Berarti wong iki kene ya isih manaan. Wong cilikane isih sakmono akeh.
Lha iku kinanti kudu ngaji, sangone kanthi agama kanthi akhlak. Gak ngaji kaplok. Wayah ngaji kok layangan, ketokon layangane. Wayah ngegame banting handphone. Bareng ngaji tukokno maneh. Duh. Oh gak oleh sembrono sampean bocah sakmono mau kinanti. Sangoni kanthi agama kanthi akhlak diulang ngaji. Sebab nek kinanti kok ngasek lolos sampean gak diulang ngaji. Anak menungso kesusul tembang sinom, wis bakal dadi si enom, wis mulai ndablek, wis mulai ndablek wong wis si enom kok. Ayo tuturane wis angel jare Kartolo niku. Lah nek wis bar sinom, wis mulai bar enom, si enom mesti kesusul tembang asmara. Dono mesti wis mulai ke taman asmara, wis mulai jatuh cinta. Kuwi mesti kaya taek kucing rasa cup, kandhanane tambah angel wong wis jatuh cinta. Kabeh tau ngalami iki. Nang donya iki gak ana wong lara kejaba jatuh cinta. Udunen suntikno waras. Untu lara dombeni pil waras. Lah jatuh cinta iku lara, Pak. Ya Allah, mangan gak enak. Adus gak anyep belas. Kadang ngesing lho gak iso metu. Lho kabeh kan tau ngalami. Nek mbiyene sing umur semene-mene muser ae mbiyene jatuh cinta. Nang pasar tuku kertas warnane pink. Mereke Harvest. Ambune mawar, aja sampai keliru ambu melati, ambu gendruwo. Terus dikirim nang radio El Bayu. Radio El Victor, radio Susana, untukmu kekasihku. Semenjak aku merantau ke Surabaya, entah kenapa aku merindukanmu. Di malam-malam yang sepi dan dingin seperti ini, rinduku semakin gak tertahan. Setiap aku melihat bayang-bayang sesuatu, seperti melihat bayang-bayangmu. Perih kekasihku. Bahkan ketika aku memejamkan wajah, memejamkan mataku, aku yang khawatir cuma satu, kenapa tiba-tiba muncul wajah bapakmu? Belain. Aku merindukanmu dalam sepi, tapi malah terdengar lagu Isabella. Aku takut dan khawatir karena Isabella cinta tentang dua dunia, putus. Kekasihku, aku merelakan kepedihan ini harus terjadi demi masa depan kau, aku, dan anak-anak kita nanti. Aku akan pulang pada saatnya. Walaupun mungkin kau juga sudah mulai melupakanku, tapi aku masih merindukanmu malam hari. Tapi aku juga yakin kau malam hari ini merindukanku. Karena kata rembulan, kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Dariku yang mencintaimu, Marno. 4 kali 4, 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Golek perangku dilat templekno. Lho, iku Asmarandana ana ae. Nek wis bar Asmarandana menungso kesusul tembang gambuh. Napa gambuh? Jumbuhe lanang wedok gathuk bangun rumah tangga rabi, duwe masalah dhewe tuturane angel. Napa malih nek wis bar gambuh rumah tangga kesusul dandang gula. Ketemu dandang uripe pahit, ketemu gula le. Merasakan manis pahitnya kehidupan. Nek entuk bojo bagus ganteng duwe akeh gula. Wis entuk bojo gak tau ndek dhuwit senengane ngeslot pahit. Iku jenenge dandang gula. Merasakan manis pahitnya kehidupan. Bar ngono tembange menungso napa durma, wayahe berdharma bakti. Cara gedang metu wae, cara pelem metu wae. Lah menungso wae apa? Buah hidupmu mana? Nek di bondo mana hartamu yang kau sumbangkan? Nek duwe ilmu mana ilmumu yang kamu dharma baktikan? Lek duwe tenaga mana yang kamu dharma baktikan tenagamu? Sebab hati-hati durma orang yang berdharma bakti menungso kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol,
Maune salak kletak isine pecah saiki mangan apa muntune copot. Maune barang ado delok ketok saiki kethok iku mumet bae gak kecekel-kecekel. Maune bal-balan sedina kuat saiki nguber putune gak gelem adus melet meh. Iku pangkur sampean wis nang mungkur. Sing tatonan naga kok wis mengkeret dadi gambar cacing wis nang mungkur. Sing tatonan Garuda kok wis mengker dadi emprit wis nang. Nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyaya narono. Jo ngasih ora. Nek ora sampean kesusul tembang megat ruh, pegat ruhe mati. Terakhir tembange pucung lah iki. Menungso meng dipocong sluku-sluku tok. Lebokno lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut petuk malaikat mungkar nakir le takoni marabbuka awallahu rabbing awallah Allah awallah Allah muni awallah jare malaikat mungkar nakir goblok tawapuk sampean pawak diadakne malaikat rokep iki kelepat nahan ojo Kang ojo ya apa wong iki muni Allah metune Allah iya ngono ilat Surabaya iku gak duwe alibak tak duwene ana caraka iku nah wis gelem sinau ta wonge ya wis ya iki lho catetane ana anggere ana pengajian ya teko lho iki lho ana selapanan teko mulutan teko ngaji mingguan ya teko iki ana khol ya teko anu ruahan ya teko lho iki lho catetane komplit lho tapi kok turu lho gak apa-apa wong kok melek matane ngaji nek ngrungokno kupinge ngaji lha nek turu ngene iki ya apa bokonge ngaji jembron lho mulo ngaji kok aja kesusu mule ngantuk-ngantuk lho wah akhire nyawane balik dateng al rogone ya digolek kuburan ponan. Lah mulane wong iku nek ngene iki latihano nyebut asmane Allah sesuk ditakoni CR Allah. Mulane nek ana toreko mrene sampe nang meloo. Engko lak dulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Lho nggih. Lah niku ruhani. Lah begitu dijikuk ruhanine ya rekamane ruhani kabeh. Lha mula kita panjenengan sedaya ruhani niku disangoni. Lah nek bab raga wong pancene donya ya wis ngono iku mulakno maca padadi digawekno tembang nggih digawekno alat musik gamelan slendro pelok sing munine nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung urip iku nang ning nang nong ya nang kene ya nangka no kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pitik wong urip ya kadang apik kadang elek kadang nyekel yasin kadang nyekel kertu kadang nabu terbang kadang nabu bokong urip ya apik elek wis biasa nek apik terus malaikat elek terus iblis menungso ya apik elek nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono ning nang kono wis tapi lek pengen pungkasan apik dang gung dang balik nang Sang Hyang Agung dang bali nang Gusti Allah. Nah wong Surabaya kadang gak aru nang ning nang nong dang dong nggih. Lha niku lho. Lah mila sampeyan aja lali ngeten lho. Wong iki duwe raga. Lah raga niku golekno panganane nyawa mula elek apike nyawa tergantung raga. Lah raga niku duwe nafsu. Mulane sampeyan saiki wis paham ana nyawa ku akhirat. Mulane nyawa niku lek krungu adzan ngono ya matek ngono ya pengin salat tapi raga kan donya bokonge ya gandol ngene kusik. Nek sing saking sregepe ya budal ning masjid. Tapi wong ruhani niki akhirat begitu Allahu akbar. Pengen khusyuk tapi motone donya muni indi wajah tuh bareng melek ya lu sarunge bolong ya
Allah akbar. Ini wajah. Dadak ana geratak-geratak ya Allah kerupuk kukudanan. Allah akbar. Ini wajah tuh. Adane ana ting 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 bakso. Apa meneh tek tahu tek rek lapese mau gak lewat. Iki wis mbayang lewat. Bismillahirrahmanirrahim. Subbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe iki. Suwe walah imam situ iki gak waras-waras ki biyen rek. Gak ero wong kudu ngising barang. Telek ngono iso ngono barang. Atine iso misuhi imam barang gara-gara kesuwen lho nggih wong pancene donya. Dengar. Jadi mula sampean niku ojo lali sampean duwe mong-mongan jenenge nyawa sesuk wangsul dateng ngarsane Gusti Allah. Teng pundi? Teng langit pitu mriko. Mula nyawa niku sangune iman Islam. Iman niku napa? Percaya karo Gusti Allah. Soalnya sampean sesuk balik rono petuk Gusti Allah. Nek sampean gak kenal ditapuk nang kono iki sapa sing duwe kene puwok ngono. Apa meneh satpame malaikat meneh. Lah mulane latihan kenal karo sing duwe sesuk maliki yaumiddin bendarane dina kiamat. Wa malaikatihi sampean nek balik rono kok ora kenal malaikat kaplok sampean. Wah dikira iki monster, tempiling sampean. Mulane nang kene diulangi bab malaikat, soalnya sesuk balik nang akhirat petuk malaikat. Wa kutubihi sampean diulang Al-Qur'an. Soalnya napa? Sesuk nang kono bahasane iki bahasa Al-Qur'an. Mulane sampean ning kene dikenalno Qur'an, sinau. Nek kepengin dadi grosir ya gak apa-apa 30. Jos nek ngecer ya gak apa-apa, pancen gak kuat tuku grosiran ya ngecer. Ana tokone ngecer Yasin, tokone jenenge Yasinan. Pengen ngecer kolhu, merek tahlilan. Isek kedawan ya wis ayat tok, angger senengane gelut ida patostum jabarin. Angger bojone cerewet ya wis sak paket ayat jenenge sumumbuk mum fahum la yarjiun. Lek gak ngono paket sak huruf tok latihan nek diceluk bojone jawab nun. Wis aku. Nemlo aja sampe blong-blongan rek engko nek wis gak iso blas masjid duwe tanggung jawab muter kaset ngaji supaya sesuk wong kene iki krungu kabeh nek ditakoni endi Qur'anmu mboten saged maca Gusti. Lah kok iso? Lah kula wong Jawa mboten ero maca. Lah Qur'anmu ning ndi? Kados nek teng Kuping enten. Soalnya Masjid Hidayatullah mbiyen muter muamar biasane. Oh ya delok kupinge hitung. Bareng ngono kuping iya kupinge ono Qur'ane rek wis lebokno swarga. Kuping tok Gusti. Wa rasulihi sampean dikenalno karo utusane Allah, soalnya sampean nang kono petuk koordinator akhirate dhewe iku rasul. Wal yaumil akhir diulang bab kiamat, soalnya sampean wis balik rono cek gak pengin balik rene, soalnya kene wis tutup. Wabil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala, elek apik ketentuane Allah, soalnya sampean sesuk neng kono manut ketentuane Gusti Allah. Latihan sik nek kene iki training sampean. Terus diulang salat teng mriki. Pertama syahadat sik. Mrene ditakoni alastu birabbikum, tekan kene registrasi ulang, mulane syahadat. Terus dikongkon salat, soalnya sesuk nang kono penggaweane wong akhirat niku salat. Lek sampean kene gak tau salat munggah rono kok kira senam dikaplok karo malaikat sampean. Lah salat iku 5 waktu, monggo sampean jikuk paket lengkap nggih monggo. Nek paket hemat ya seminggu pisan Jumatan, nek paket irit setahun pisan Rio monggo bebas silakan. Aku gak ngongkon. Ya gak nglarang sak karepmu. Wong kene gak ono sing bodho kok. Wis ngerti kabeh, ming dablek. Enggak. Waktu tiap zakata sampean kudu ngetokno zakat diulang. Sebab napa? Wong urip ning donya gak iso ijen bareng
Bareng lho mulane dilatih pengertian uripmu iku jasane wong liya. Sampeyan longgo nang kene gelar longgo nang dhuwur iku sing gelar gak sampeyan iku siji maneh. Sampeyan sirahe gatel sing gekno sampo, pabrik sampo wong liya. Sampeyan tumone akeh sing gekno peditok wong liya. Nggih. Sampeyan pengen kerudungan sing gekno kodhong wong liya maneh. Pengen ayu sing gekno wedak wong Prancis. Alise kok mulai brondol gawe alis ya pensile siji maneh. Wong menungso niku lak pusat silaturahmine wong donya. Nggih niki panggonane isido. Ya wong liya meneh sing gekno. Idepe kok wis puret ngono ya didawakno gawe maskara. Biok-ngebiok kaya idepe burung unta. Matane pengen ganti warna sing gekno softland wong liya. Pipine kok wis pucet ngono gekno blush on. Untu lambene kok wis jebleh ngono ditukokno lipstik. Untune monyong tukokno behel. Wabe wong liya lho, sampai sing ngurusi silit iki wong liya kok. Sing ngurusi silit ana sing wong Amerika gawe WC mereke American Style. Sing siji gawe toto, sampean gawe jumbleng. Lho nggih, begitu aras-arasen cewek sing liyane gaekno pempes. Silite basin sing liyane gaekno tisu basah. Bareng metune kebanteran sing siji gawekno intro stop. Diatap, diapet, bareng macet sing siji gaekno dul kolak. Cek gak isin sing siji gaekno kathok lho. Bareng niku beda kabeh, mula urip niku kudu ngerti barengane. Lho nggih. Lah mula wong urip ku gak iso ijen. Mulane tiyang mangan mawon dongane Allahumma barik lana lapo gak barik li. Lho mangan niku urusane wong akeh lho, sing duwe sawah sapa wong Surabaya gak duwe sawah. Sawah sing ngatur negara, gak diatur negara bacok tanggane. Begitu ditandur gekno pupuk sing gawe pabrik siji maneh agamane ya mbo karo. Wayahe panen digekno kombi mesin pemanen. Wayahe giling gekno seleb sing gekno wong Jerman. Lho. Bareng pengen masak sing gekno kompor Rinnai. Sampeyan lebokno rice cooker sing gekno Miyako. Kurang panas sing gekno LPG pabrik Pertamina. Sampeyan unggahno meja sing gekno piring wong liya, sing gekno sendok wong liya. Wayahe dibumboni sing nandur bawang wong liya, sing nandur lombok wong liya. Sampeyan sing gekno Ajinomoto wong Jepang. Nah, sampeyan sing gekno uyah duduk wong Surabaya, wong Madura. Gresik, Lamongan yang tambak-tambak uyah niku. Sampeyan gak curiga ta pas gawe uyah iku gak nguyu kira-kira. Adem-adem ning tambak kok nang nguyu. Mulane wong jero wong Surabaya curiga. Jangan-jangan gawe uyah nguyu, mula siji jenenge uyah, siji jenenge uyu. Soale khawatir pas gawe uyah nguyu padha asine. Begitu bar mangan jiku anggur merah. Tanduran Amerika, Cina, Australia, New Zealand teko mrene diutut diatur negara menunjuk Menteri Perdagangan. Menteri Perdagangan menunjuk eksportir importir, kesepakatan barang masuk, bill of lading, letter of intent. Itu jaminannya obligasi punyanya bank devisa New York, nggone Rothschild Rockefeller pengusaha Yahudi. Lho mulane wong ya gak entuk petita-petiti. Mangane ono keterlibatannya wong Yahudi. Iku zakat mulane apa-apa bareng mula agama ya gak iso ijen. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin, sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah kei ngerti urusan agama. Khairane nakira maknane khairon kamilan, kaapian kang sampur. No apik sempurna gak teke menungso iku teke Gusti Allah. Lha mulane apik iki bareng-bareng, pengajian iki apik napa mboten? Sing paling sae sapa? Niki wonge. Nek pengajian niki apik, sing apik sapa? Ya iki kula. Tapi kula gak oleh ngaku paling apik, kula ketok apik diundang panitia. Lek gak diundang panitia kula gak nang kene. Lek ngoten apik kula apa panitia?
Ya gak iso kula gak teko ya panitia dikepruki wong sak kampung. Lho iku gak wong loro tok wis masalah iku wong apik iku. Durung sampean melok-melok sing apik ya kula Kiai. Lho kok iso kula gelem teko soalé. Lek gak ana wong blas iki gak pengajian lho iki cekson. Lah jare sing masang tenda sing apik ya kula Kiai, lek gak tak pasangi tenda buyar. Padahal sing masang tenda ngeten iki biasanya ya sembayange gak pati sregep. Soalnya gak kira ustad sing masang ini. Lha ndonya wis ngoten niku. Kita apik sampean sembayang Allahu Akbar. Nutup aurat salat niku sing gaekno sapa? Pabrik sing duwe Cina. Sampeyan ngamuk Cinane lunga udo sampean. Lho sing masjid sing gaekno Ciputra lho sampean. Ciputra Cina ta? Cina lho nggih. Lha mulane apa iku ting pundi ana iso ngadeg dhewe. Ben iso. Lha mula urip iku ya wis ngene iki bareng-bareng. Ana bene wis beda agama ya wis lakum dinukum waliyadin. Tapi nek urip ya gak iso. Nggih, lha mulane wong diulang nglakoni kelakuan akhirat. Ning donya sing urip sepadha padha mulana kita panjenengan sedaya ning kene niku enak. Urip ngake konsep musyarakah, hidup berbeda-beda tapi saling membutuhkan. Mulana wong Jawa ngarani masyarakat. Terus bar ngono sampean dikokon poso, cek eling ruhani sing rekam kelakuane menungso, ruhani sing balik rono. Terus dikongkon haji supaya eling sejarah donya saka Nabi Adam tekan Nabi Muhammad kabeh sesuk balik dateng Gusti Allah. Lalu ngo haji niku bayar bang, mula sampean gak oleh gampang-gampang bang haram, bang riba. Engko sampean bayar nandi wong pilote gak gelem dikai sangu. Terus budal ning asrama haji Sukolilo mriku ya diterno karo wong sak kampung numpak pesawat gaenane wong Yahudine kok pateni kabeh ya sampean nglangi teko kenjeran. Lho niku donya ngoten niku. Lho mulane tiyang niku enak. Lho mulane sampean balik rono, mula terserah sampean. Arep sangu akeh ya wis monggo, sangu saitik ya monggo, ana nggone dhewe-dhewe. Wong luwih jembar timbangane donya. Lho nggih. Nggih ngemper-ngemper titik ya gak apa-apa lho. Ngeten iki ngelingaken kita panjenengan sedaya. Nek menungso niku enteke gak nang kene. Wong pancen menungso niku alien. Menungso niku asline ning langit pitu mriko. Sing asli mriki niku lah sapi, wedhus, celeng, kirik iku asli kene. Mulane wong kene niku kewan-kewan niku tenang mawon urip ning kene gak ribet belas. Lah menungso iku pendatang ribet arep lahir sing nggih rumah sakit sing apa? Lahir nang kene brecel gak iso langsung mlayu ngenteni 9 wulan umpamane penyesuaiane suwe wong ora asli kene. Mentok asli kene netes langsung langi. Menungso 9 wulan mati dipangan semut gele pinggir pager. Tapi nek gedhe geragase wis gak umum. Wong pancen alien. Sapa sing iso ngalahno menungsone wis gedhe? Alas iku utuh ditunggoni singa. Ketekan menungso entek alas niku disenso. Gunung ditunggoni trenggiling yamono yamene utuh. Ketekan menungso entek dibego. Lha iku mulane menungso iki predator. Asli predator ya sampean niku. Petik weruh wong wedi dipangan. Mulane kewan anggere weruh wong mlayu dhek. Wah iki predator ngoten niku. Nggih, mulane wingi dongane kewan pas corona muga-muga manungsa mati kabeh. Ngono jare kewan-kewan. Soale menungso iki pendatang, dadi misale kok wingi iki menungso mati kabeh, aman donya iki. Kaline urip maneh, ora ana wong buak pempes lan wong apa. Gununge urip maneh, segara aman, PT aman. Aman kabeh, balik seger kaya zaman kuno. Berhubung menungso isih ana ya isih terancam mereka. Mentok lagi kawin dibeleh. Ndang nggih.
Sono menungso dong kita. Mulane malaikat biyen menungso arep digawe wis protes ataja'alu fiha mayyufsidu fiha wa yasfikud dima. Napa jenengan ajeng damel makhluk sing senengane ngrusak? Ya mesti ngrusak dan menumpahkan darah. Menungso ya gak iso lek gak ngrusak. Pengen gawe omah ya ngrusak alas, nek gak ngrusak alas geraji kayu teko ndi? Pengen gawe omah watu iku gunung pira sing dirusak gawe masjid Hidayatullah iku. Enggak lah dados Citralen niku gunung pira sing dientekno karo wong Surabaya iku. Gunung Gresik, Gunung Lamongan sak sekapuk entek lah gara-gara wong Surabaya. Dia menyen ngoten niku. Mangane lontong kupang iki kupang sak segara dientekno. Sampai iwak sapu-sapu lho dipangan mbek wong. Lho pancene menungso. Lho gawe Citralen niku omah yuyu pira sing dientek omah tikus pira sing ditumpet iku. Ya wis pancen menungso iku wis kaya ngoten niku dan menumpahkan darah. Sampeyan hitung wedhus sing dipangan macan kan sak Jawa sedina sak taun mek pira. Tapi wedhus sing dipangan menungso sedina pira mintung. Pitik pira sing dientekno wong sak Surabaya sedina. Bongko sampeyan menjene mentok ya dibadhok apa-apa. Kelasé menungso iku wis gak mangan, nguntal wis. Nek wedhus iku sik dahar wis. Soale nek sing dipangan ya mek godhong-godhong ngono tok. Lah menungso sak watu-watune dipangan. Mulane menungso niki top. Nek wis gedhe geragase ya Allah, cilik dipakani gedang melet-melet ngono. Nek gedhe aspal doyan. Cor mlebu. Lho nggih, cilik diombeni dudu susu megap-megap nek kebanteran. Gedhe ya arak ya mlebu, bir ya mlebu. Wong menungso. Ambu sing paling wangi disemprot-semprot ya doyan. Ambu basin diutek-utek ya diambus. Aja iku kuwi wis ngerti basin diutek-utek ngono ya diambus. Wong cen menungso. Kadang utek-utek silet ya diambus mencene menungso. Gak kaget. Wis ngerti panggonane oyo ngono diusek-usek ngene iki lho ya gak menungso apa ya tumon. Dia menungso, tadi mulane kok sampean ini makhluk terpilih. Saanane kalah nek mungsu menungso. Mula ning donya kok ana menungso terus masyaallah uripku kok sengsara, ya goblok ae sampean. Wong ning donya iku paling menangan menungso kok ana menungso kok sambat. Kudune sing sambat iku ya garangan barang iku. Ndung kita. Kudune sing oleh sambat iku cecek niku lho. Wonge mrambat panganane mabur. Sampai lesu mbek melet-melet ndak. Lho Gusti Allah gawe kewan merambat panganane mabur. Lho sampean kan panganane mandek wonge mlayu dadi gampang. Wong pari ya ndolok anteng, gedang anteng, pelem anteng wonge sing mlayu. Lah nek cecek-ceceke sing mandek ngene lalere mabur sengsara uripe. Lha niki lho. Lah niki ngene. Lah mula kita panjenengan sedaya diarahno rono. Lah menungso iku gak padha, ngoten lho. Nggih ta mula agama niku diulangno. Nggih wong dikongkon salat ya gak gampang. Soale napa ya kadang rumangsane kaya ning kebun, kaya ning sawah. Mula para kiai terutama Kiai Nahdlatul Ulama ben kabeh niku ya iso ngrasakno sembayang sing durung teko enteni mulane gak oleh sembayang kok kesusu. Kira-kira teng mriki wonge tekone jam 2 ya adzan zuhur jam 2 ya gak apa-apa. Lho oleh jare sapa gak oleh wong batese zuhur niku adzan asar kok. Nek kira-kira sing sepuh-sepuh kok gak iso jamaah ngenteni. Durung teko pujian Robana ya Rabbana sampai ping 7 bulete gak apa-apa. Kok lak ana sing teko. Lah nek ana sing teko sampean enteni kok gak mlebu masjid malah rokokan ya sing sabar wong pancene wong Surabaya ya tombo ati lho ngoten niku. Wong pegel ya nambani atine dhewe lang kita. Bareng wis gak teko-teko kiai ini ngamuk diuruki anjang-anjang nek jerawat lho. Lha niku ngulang menungso. Nungsa masjid kok imame kok
Ngerti makmume niku matane gak iso salat ya takbire ya gak nek ngene Allah, gak ngono kok imamku nyetopo apa tambah ngono. Mulane Allahu Akbar, gak usah sing Allahu Akbar. Gak usah sing melok sing digerayangi sikile iku sebab sikile wong kene aja meneh kok digerayangi, wong disenggol lain jingkat kita. Bar zikir, bar salat zikir ya gedek-gedek la ilaha illallah la ilaha illallah. Sebab napa? Wong kene iki senengane ngantuk, nek meneng ngene turu. Terus sing bodoh-bodoh nek gak muni ya gak krungu ya gak iso nirokno, mulane NU ya gedek-gedek ya muni. Gak kabeh iso ndonga, mulane sing liyane meng cukup amina. Amin. Tarweh ya ping 23, 20 tarweh, 3 witir. Aja kok di sing bener ndi kabeh bener, cuman sing 20 aman, sesuk ning akhirat kok benere 8 sampean duwe sisa 12. Nah ini sesuk ning akhirat kok sing bener 20 sampean sing kurang 12 golek nanti. Berarti gak usah digaya angel-angel ngoten. Gak kabeh wong iso maca Quran mula nek mati dikirimi Yasin, dikirimi tahlil. Lho ngeten-ngeten iki lak pelajaran momong menungso, soalnya sampean iki piye carane balik rono diterno. Wong Surabaya aja meneh weruh malaikat, weruh polisi wedi. Nek gak nganggo helm nyeluwes sedel wedi cekel polisi. Mulane nek mati diulang supaya apa? Mbek-mbeke gak iso jawab ngerti talkin. Lho ngoten lho. Jadi pelajaran-pelajaran beragama sing diulangi Nahdlatul Ulama niku jagani nek ana wong gak iso. Nek sing liyane kan wis pinter-pinter dadi gak perlu diulang. Ana sing wis mesti mlebu swarga dadi wis gak perlu didongakno tanggane. Nek sampean kan gak patek yakin ku nang gak mlebu rek. Ana sing yakin wis mesti iso jawab dadi gak perlu diulang. Ono sing wis meneng ngene tok atine langsung tekan Gusti Allah, mula gak perlu gedek lek sampean kan gak meneng ngene ya turu, mulane milih sing gedek. Sampean angger kiyaine gak muni sampean gak iso nirokno wong gak krungu melu wis kiai sing muni. Sampean kira-kira nang akhirat engko petuk malaikat timbangane wedi melu sing ditalkin ditahlil ya Yasin. Ngono tok. Dadi bebas sampean. Nek sampean wis yakin mlebu swarga nganggo sangune dhewe, ya gak perlu tahlilan, gak perlu Yasin. Yakin mlebu sangu dhewe. Ngono ya gak apa-apa. Gak usah didongakno wis yakin. Peseno aku sesuk mati kok sebab tahlil, gak sebab Yasin, aku wis sanguku dhewe cukup. Ya ngono karuan dadi tangga ya gak repot. Lha nggih. Lho ngono. Awak dhewe sik kelingan pas lahir niku wong tuwa direwangi utang, direwangi apa pemene sesar. Mula gantian begitu wong tuane mati ya diutang-utangno, wong awak dhewe lahir ya diutang-utangno, mula nek wong tuane mati gak di dhuwit ya diutang-utangno. Lho ini biasa ngono urip ngoten niku. Jangan sampai orang hidup diberatkan sama orang mati. Wong sampean lahir yang beratno tanggane ngemit sewengi. Gak ana rumah sakit. Lho niku dunya niku ngoten niku. Mila alhamdulillah ruwahan ngeten niki nggo ngeling-eling. Mulane nek iso ruwahan ngeten niki ya aja lali, aja kesusu mule sebab napa sing sampean dongakno ya wong tuane dhewe. Nggih, sampean lahir ditunggoni. Saiki wong tuane wis mati ayo ditunggoni. Wong tuane direwangi melek-melek ngantuk-ngantuk ben sampean dadi gedhe. Saiki wong tuane ning kono awak dhewe masih ngantuk-ngantuk ya ayo ndongakno cek imbang. Sampean diutang-utangno nggih gak di dhuwit diutang-utangno. Mula ngeten iki nek ruwahan ya sampean utang-utangno ra ketang utang wedhus utang napa ngoten. Nggih, lho niku mlano aja kok terus ruwahan sepi ngene aja. Lah perlu blehno sapi nggih. Terus anak putune ngeten iki sedekah sapi wis wong mbahne seweneng ning kono. Ruwahan niku nek iso bar subuh wis dikhatami Quran.
nggih di dikhatami Quran terus dibacano debak, wacana menakib terus bareng ngono mangan bareng. Lha niku pancen biyen ngoten. Soale kabeh gak mesti wong niku kena dituturi. Lek gak kena dituturi kupinge titipi panganan barokah. Soale dungane mangan Allahumma barik lana panganan barokah nek dadi daging, daginge daging barokah, daging barokah mboten diobong kali geni neraka. Lho kan carane wong-wong tuwa biyen. Carane wong tuwa biyen supaya kabeh kebagian apik senajan kadang wonge gak ngerti nek niku apik ning ketitipan barang apik. Mula kita panjenengan sedaya alhamdulillah sampun netepi wajibe wong urip nang wong mati, wajibe anak putu dateng para sepuh sing sampun rumiyin wangsul dateng ngarsane Allah. Wis muga-muga sing wis sedaya pinaringan kesaenan kali Allah, nek elek di ngapura, nek wis apik tambahi kaapian saking Allah. Kita panjenengan sedaya ning donya wis tak dongakno muga-muga kabeh donyane barokah, sesuk nyusul kanthi husnul khatimah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil khair, Allahumma khtim lana bi qawli la ilaha illallah muhammadur rasulullah muhammadur husnul khatimah. Bika ya Allah ya haqqi rabbana inni askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al minan nasi tawi ilaihim warzuqhum min thamaratil yashkur ij'al auladana dzurriyyatina talabidan alil ilmi alil khair. Al-ibadah usul qiyamah fil mursil jama' qasidana maqastana akhiratkan halban wajan. Rabbana atina min ladunka rahmah wa ilana min amrina rasyada wa ilana min rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa baina ummatina masyayikhina wa jaddatina ya muslimin fil warhamhum wa fa'anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum wa fa'alhum. Allahumma ij'al qabrahum wa tamradil jinan. Allahumma ij'al madrab jamal qum min rasulullah fa qalna ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fa'udni rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa rabbil alamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bapak sekalian yang kami hormati, demikian tadi ceramah agama yang disampaikan oleh Kiai Haji Ahmad Muhafiq matur nuwun. Berkenan berfoto bareng di atas panggung Gus sama para tamu VIP, berkenan untuk bisa mengabadikan momen foto bersama terlebih dahulu. Dan Bapak sekalian